Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dulur-dulurku kabeh. Selamat pagi. Nah, ini aku termasuk rombongan pagi yang harus berangkat ngantar Andi Nur Prabowo ijab kabul, teman-teman. Iki ya karena iki sopir ya sementara kawasan iki klambine tak siapno. Urane iki mripate rada anu iki kelet kijian. Dek bengi jagongan neng kono nunggoni nganten meh sampai jam piro? Jam 2 ambek lurah barang ya. Nah, jam 2. Lah piye wong arep ditinggal mulih jare ngene. Arek dia coy. Mulih ecek lele. Ecek le jare. Kon nunggoni anu gedakane tok asline kae. Andi Nur Prabowo alias Darpong. Gedakane wis ready siap dan sebagainya telah. Nek mblene asine ya tegang deh. Buktine dek bengi ora iso turu. Ora iso turu deh. Wis tak incengi nang kamar sana metu neh. Melok jagongan neh. Bengi nek wah rame dek bengi. Dari segala penjuru dek bengi nek jagongan nang kono. Terus macam-macam. Terus ya semah jam 2-an lah aku mulai dek bengi. Terus mangkane ki mang ya rodok tangine rada kawanan. Dadi tangine weh jam piro Mang? Setengah pituan lah Mang. Iki persiapan iki engko untuk rombongan pertama engko gawa iki rombongan lurah karo apa mobil kae. Iki tak yang meluncur ke tempatnya Andi. Begini kowe wis jam 7 kurang. Jam itu kurang 10 kok dikunek ndang susu pedinteri. Tapi ya rencananya memang berangkatnya sekitar jam 8 lah. 8:30 mergo apa konongko jape sekitar jam 10. Oke, nanti kita lanjut di tempat Andi Bro. Data dadi BTT kok malah mlayu RT mesti ngono kuwi to. Mosok Kang Di sik kok ngetet lho. T. Pagodan. T. T. Ndak to T. Kok tak pandhe tak gorene dhewe. Gak apa-apa. Ndak to T. Momo. Oh iso kaya ngono. Sam. Iso kaya ngono RT. T. RT malah njuluk dhewe ning mburi iki ya T. T. Goreng gaplek Mas, Nek. J. Wong kaya ngono, kono ora gelem kok kono tat-tat. Iki jare. Akla nek bagian nyiapno cowok sarapan. Sarapan nanti ambilkan nanti. Piring gumae. Oh, nyeneni lek. Malah nyeneni modene piye to iki maksude? Heh? Iki lho nggone moden di. Lah, nggone moden dinggoni. Moden nek binate kok. Giliran wis karep mangan langsung teko. Ah, payah kon ngadat-ngadat engko nglayu. Jan kok kaya ngono ta RT. Antene buruan aja. Alah. Penjaman sik di sithik-sithik. Kisanan nganteni keri. Kok ora dipakan iki? Heh? Ora kolu mengko. Mengko wis cedhane ora doyan mangan iki mau jek nang omah. Nek wis dipacaki. Alah wis. Wis ndak sikat ae. Mengko paling enake nek dikai banyu, ngombe banyu ngono tok ngono. Banyu segelas kok. Mas duwe apa? Ora usah komen ayo ndak disikat. Sitok tok akeh. Ya kok paling akeh dhewe to tewe iki. RT kok. Heh? RT iki. Jatah RT akeh dhewe ya mesti. Ya wis lho. Jatah RT di mana akeh dhewe Kang Di. Iki. Lah mudine mandandas iki. Dia yang dia jenenge mudin kepala kok. Ngandukno kok. Yo mudine kepala, senengane ngono. Anggo apa? Wis lur.
kita sarapan dulu. Dan sarapan terus kita mau berangkat udah dilanjut yang vlognya Andi pas perjalanan berangkat sungkeman dan sebagainya terus berangkat ke lokasi terus dilanjut yang vlognya Andi. Oke, sehat-sehat semuanya. Terima kasih yang sudah support. Dongakno acaranya hari ini lancar. Tanpa apa-apa. Jadi ini wis Andi bisa merasakan momen terdahsyat dalam hidupnya ya. Semuanya dulur-dulurku, sehat semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah bro, ini kita sudah di tempatnya Andi. Nang ngarep ternyata masih ada orang anak-anak upacara. Ya iya montore ternyata harus dipindah jadi nang ngarepe yang bendera aduh bangetan. Yo ampun. Selamat pagi, good morning. Ngatain lontangi nggak tadi? Ampun, ini nembe siram. Ya, ternyata mantannya setangi bro. Kalau harus persiapan selamatan barang. Yuhu, cantiknya ay. Hihi, sudah cantik, tak ding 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 ding. Sudah cantik, tak ding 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 ding. Ngono diguyone tak sejabri ta. Sudah cantik, tak ding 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 ding. Coba sik ben terang. Iya, siap. Aan P. Ya. Yeah. Udah siap ya? Oke. Ikut pagi mau ikut anu iki? Iki ikut pagi mau ikut apa? Enggak ikut di rumah. Siang. Di rumah. Kayak kok Yul motor sing anu Yul. Ini pane. Anu Madian. Lah sik ngentek anu. Bukan pengangkat lho, budal. Lah gila. Saya keplase dase. Iki yo koplae mantane. Engko kowe kok aja anu lho, aja angen-angen ya. Engko pas wayahe nang isor-isor tak gepuk kowe engko. Iso mobil. Kok iso dilebokno anune, montore cik nang nggon kono Pak mobile. Nggon ngarep SD, nang jero SD. Ora apa. Samping ngompat. Sini ngarep SD. Pacara. Anggo kaosan sek, klamben nang kono, sumuke kok. Kondang kepakno dini carane. Wes. Lah lho. Ya iki asli kiril bisa nek esuk ya ngono iki. Motaku panas ya Jan. Masa. Iki Pak Yai, amen dongan iki. Ya kira. Masa urip bangsa tuwek. Nganggo kupluk ki lho. Ya berarti aneh dijolno kuplone Lek Nur. Lek Nur kan gawe kupluk berarti. Ganti to. Nggih, kari-kari nggih. Ngenteni kancane. Lah iya ngenteni sampun. Santai mawon. Sesuai. Itu karena ngenteni itu. Selamatan sih bro. Ada teh Jawa budal, selamati. Antene di. Ngono ya selamatan ini arep budal. Nang Palembang e? Budal apel yo selamatan. Mosok wis sarapan iki kok. Kok iso budal apel selamatan iki sarapan. Sampun. Ada enggak? Cek bro, tunggu selamatan sih. Namun Kowe melu selamatan iki apa-apa? Den, sabuk to. Sabuk ta. Lah talane kresek karo Jepang lah apik to. Bebok. apa sih kejadian Katoke. Kayak pirang-pirang dino kan gak iso turu malah akhirnya kuru gak krasa. Enggak. Yo melek terus. Wis anak kalau sabuke.
Lah yo Kang Di calane kan yo mikir aduh engko arep cedak lali gak mangan aku awake susut. Wedine diulangi karo saksi kan Ya kuwi lho. Siram kombaran. Tutup kira apa ya? Tutup sih lho. Pak ini kene lho, Pak. Ada enggak? Boleh dikayak otok. Pak lho. Terpaksa pakai sapu pindad iki. Sing ngeterke sinten? Jenengan sing ngeterke sinten iki, Pak? Ya sini. Oh, sepedahan, olahraga. Jagoane sapa jogetno? Jogetno malah apik ning kono kok sing nyambut kudu gawe gaya reok ning kono. rapat. Selamatan sih, yo. Oke.